brengose kaya Werkudara rawani. Kuning
kinupita kangku kila aranira gladhek glinding ngaliling ngolang aling aliling liling tumaliling bapak salurutan genira pati pangan dasar cukat torya cekat-cekat gladhek tembak ning pipinya lanang karo wadon cucuk abang berenang manuk podang nglayang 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 ning dhuwur pang bapak ulu kuning seret ireng tur mantesi manuk empret prit prit pating cruwit wit calurutan genira ngupati pangan piuk padha ambyuk piuk padha ambyuk piuk padha ambyuk ambyuk ning pasaman nujuki parirayan nujuki parirayan pencahane ning pagaan konangan bapak tani mingat ingut tambah sengut natani parine asrut manuk betet diet pating cruwet diet rarabatan racah turut ngepang ngropol sepirang-pirang wulu ijo cucuk
Sang Hyang Prabu kakung Sumawana Putri sasampunipun isoma sampun kita pidhangetaken gending ingkang nyemek-nyemek glathik glinding ingkang salajengipun sampun dumados ing gati kula wau bilih sak sampunipun satu gending menika badhe wonten beksan. Nah, beksan tari gambyong ingkang dipun tindakaken seniman saking Solo Soekarto. Oh nggih. Mbak Ratih tak aturi majeng. Saestu sedaya pasti sampun kenal kalian Mbak Ratih. Nggih. Pasti kenalipun lewat cerita macam-macam tapi sing jelas ahli joget. Monggo. Ini seniman campur sari saking Pacitan. Monggo, rekaman apa langsung? Oh. Yeah.
tepuk tangan. Ayo, siapa yang kuat? Gotong. Sugeng siang sedaya mawon. Sing semangat no, sugeng siang. Diparani ado-ado masa ming ora piye. Masa lemes. Wong lanang-lanang kok lemes. Kudune kan memberikan semangat untuk semuanya. Jajal. Sugeng siang sedaya mawon. Yes, ngono kuwi ya. Jadi Pak Suparni loh niki. Sugeng siang sedaya mawon. Kok jos toh? Yes. Keliru. Terlalu semangat. Ulang ya, enek sing salah nyawer iki. Boten. Nggih. Ulang nggih sedaya mawon nggih. Sugeng siang sedaya mawon. Tangane. Ngene iki tangane kan menyongsong kemerdekaan. Bae Mas siji meneh iki, ra nyanyi-nyanyi aku engko. Sugeng siang sedaya mawon. Yes. Wah, luar biasa. Tepuk tangan dong semuanya. Luar biasa semangatnya bapak-bapak, ibu-ibu yang di sini. Ben. Ya kadang nek wong tuwa ki balik ning cilik, ngono ta, Pak? Nggih. Niki wau wonten pamundutan saking Pak Haji Suparni. Supardi. Lah. Loh, jarene salah bener nyawer. Wah, harus konsisten nih. Wah. Lah tirase Pak Suparni piye to, Pak? Apa nganu? Oh, pembisike salah. Nggih. Niki wau nyuwun Caping Gunung Medura. Nggih. Jenggleng mboten? Enggak usah. Oh ya. Sing jenggleng sinten? Sing joget? Pak Untung. Dikonconi Pak Larto. Jarang kaji gelem joget iki jarang. Nah. Mas Pri Kentir maju. Pak Larto maju. Ayo Mas Supri. Brengose kayak Werkudara rawani. Lah ya. Kok musike sik nggih. Apalah arti tepuk tangan tanpa saweran? Mas Dalino siap-siap. Ayo, Rene. Rapopo tak warai. Bandare ning kene lho. Mon memajang kon kerok janor kuning.
ikatan emosional karo pengendang. Makanya kudu disawang. Tapi ojo senang. Wah. Kembang. Matur nuwun, lancar rezeki Pak De. Waduh, aku ngerti ki nggone sapa. Kembang wae. Salah. Kembang bayi maderi. Ape? Wah, kelaru. Bapak-bapak ini lucu-lucu ya malan. Lagi lucu-lucunya ya. Oh siap. Tahu Pak, bar niki nggih pijet. Aku kleru. Sing semangat toh pengendange orang ya. Ora apa-apa Pak, ten mriki kentir kula ngertos kok jenengan. Maksudnya pas nek nyang kuyang mriki ngono kuwi lho. Lah napa Pak? Oh, matur sembah nuwun. Panas ojen panas ojan lengaleng sayang salah urongoke caping gunung aku isih muni sayang sampean ya balese ya sayang jajal muni sayang isih wagu apa ora Aku engko ngomong sayang ditabuk saka samping. sapa sing wani napuk oh jeneng oh Mas Katno wani napuk tapuk genti oh Mas Katno ya ora apa-apa isih Mas Katno isih ganteng kowe idaman para rondo-rondo lho mangsamu meneng-meneng ya beling ngene mburi Muni sayang. Mas Katno main guyon lho Mas Coba aku muni sayang ngerti rik tapuk saka samping ora malah wirang aku. Caping gunung make
Son barase barase Jan orang ira. Nek umpama cabe ngono sampean ki cabe rawit. Lah kok saged Cilik-cilik ning pedes tenan. waduh cabe-cabean cabe or mboten cabe rawit nek jenengan cabe napa Pak kok iso apa nih sing kriting lah ya dijelaske cabe kritingnya apa kok cabe kriting Sing kriting Mas Katno. Oh, Rek Mas maneh Katno. lho. oh rambutnya dhuwur kriting Ah iya. nggih mboten kriting tapi Napa nggih? coba copot belangkone Coba. oh butak ngapunten Pak butak soalnya isen nggih lanjut nggih langsung ki zaman berjuang boleh kengan putra lagi bilih romate mun sanento bedae dimana Ki Pak Untung urung metu ya, tak titeni kok. Wakilan no, piye? Syukur bisa ngebas gunung desa jadi raja dene ora ilang gone padha
Wah, siap. Syukur bisa ngebas gunung desa jadi raja. Bilen mana janji mon sarento jadi lopo. Sampun. Sri Huning. Kalih siapa ini saya? Pak, nyanyi Pak. Mboten napa-napa Pak, kita itu di sini bersenang-senang. Lima menit Sri Huning. Nggih, langsung langgam mawon. Ayo, Bapak. Jan kaya Janaka koke. Nggih, langsung mawon nggih. Kalau mau lagu lain Bapak. Ya. Lagu Sri Huning. Sri Huning mustika tuban lapo tresno lan sapaya pati marang Raden Wiratamaya.
Putraniro Surolane Adipati Tuban Sri Huning putrane ngabdi wangsa pati nalikane nguni kapupuk ing Madyalaka gantian. Oh nggih, siap. Duit kurung entek pokoke tak enteke dompetku tangan suwer apa, ayo. Oke, siap, siap banget. Siap. Hati-hati nggih, Pak. Nggih, Pak. Wonten ongkose mboten, Pak? Wonten ongkose Pak Juli? Wonten? Oh, nggih ora sida ya, wis. Ayo, Mbak. Katresnane wiratmoyo. Iki sawarane tak kurangi lho, Cah. Ki mateni aku tahu, nek aku nyawaroke padahal kok nek wis lunga wong didum aku tahu. Ah, wis jan. Iki pengendange iki cilaka ula iki. Ha. Ki lho, wis dipyur-pyurke ora semangat ya. Semangat, Pak. Semangat, heeh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Bablaske langsung Gubuk Kasemara, gayangke. Ayo. Sapa iki sing nyanyi sampean? Padha Jenengan. kerjasama no negaraku Oke, dhewe siap. junjang. Apa nih? Ayo penyanyi sing mlenuk iki ora entuk kerjaan iki. Monggo. Ayo, Nduk, anu. Saya, kula, Iki Pak. apa Dek Cimblek siapa mau jenenge? Anting langgangse kok ciblek-ciblek iki. Ciblek iki Siapa? sapa? Penyanyi kene ning nggon YouTube enek ya Gareng Tralala, terus enek kae apa kae Eka uget-uget. Sampean jenenge sapa mau? Anting Lambangsi. Anting Cimblek wae sing jenenge aku. Cimblek sing penting ora rezekine Nduk ora apa-apa. Amin. Ya. Monggo Bu Ayu. Ayo tak gubuk asmor. Ulalah bom atom iki. Ya ora apa-apa. Yuk. Aku seneng kok iki. Demenake iki rezekine gede. Tak sewer mengi nganggo sing abang-abang. Yakin? Ora. Pokoke aku duwe bandar kok kene entek enek ATM jalan. Ayo, Dek. Duit kayak pitik ya moh ora apa. Niki kudune disesuaikan kalih bodine lho, Pak, sawerane. Ojo sampai kuatir. Nggih. Jagung bakarane wani tanggung perkara ini. Wah, ngoten jos. Oh, Roro Jonggrang, Nduk. Nggih. Roro Jonggrang kowe pancen mlenuk tenan. Wah, jan lenuk tenan. Ayo, Mas. Pokoknya lagu apa wae masuk aku. Ora sak ndak nganggo HP. Masuk. Profesional kok nyanyi nganggo HP. Ayo digejuruk sing rame, sawerane kan gayeng. Ora rugi diundang Pak Untung. Pokoknya nek sing ngundang Pak Untung mesti untung, ora nek rugi. Apa ora jang lirak-lirik. Tak kancani meneng. Langsung nggih, Pak. Langsung apa dadak nganggo nyingkar-nyingkur. Ono ora jonggrang ya wis langsung wae. Langsung mawon. Ora nggih. sanggo pemanasan. Engko dadak Lah, mengentek. nggih niki pun panas menika. Mengentek-entekin waktu. Ya, Lah, oke. nggih, Ayo gejorok nih. Langsung mawon. Roro Jonggrang. Sip. Ya, oke. Nggih. Yayi Roro Jonggrang. Kowe manut ya Cahayu. Prajuritmu wis kalah perang entek tapis ludes kabeh. Ayo, piye? Ora sudi aku Bandung, ora sudi. Loh. Prasetyo janjimu wis tak kompliti kabeh, wis tak udanane kabeh. Kenapa kowe tetep nolak Roro Jonggrang? Apa kowe kudu njaluk nganggo sing abang-abang Roro Jonggrang? Abang-abang sing akeh Bandung. Ojo kuatir. Ojo kuatir. Ayo, Mas. Ya rekake ngrayu-ngrayu sithik. Aku ora mangan wis marem, Nduk. Namane sampean, heeh. Sing penting Pokoknya orang nganggo kasur, orang nganggo bantal wis cukup. Ayo Mas Viro Pradonggo. Iki grup dhewe ya.
Saya membidangi seni dan budaya, insya Allah kita nanti undang terus. Pokoknya kalau masih ada Pak Haji Untung, Pak Haji Supardi, top. Pak Haji Untung selalu untung, ya. Nggih. Supardi, Pak Haji Supardi, su itu indah, par itu bikin gempar di tetik dadi, duitnya akeh, ya. Ayo, urusan guyang-guyu, kowe Surya, oh iki jatahe dheke, Sur, ora usah man meri njaluk untung. Ya. Oh ah oh, oh ah oh. Jen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita simpenan ayo ora aku malungkung aku. Barang iki kanggo kudurung rampung. Kowe aja ngeyel loro jonggrang. Bela mati Kamas Raja Kumala. Kanggo sedo labuhing wana Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. piye Bandung? Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Mengging Prabu Kamarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Yo bantu Aku nembe bebono. yo beban apa? Dadi sewu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang panjalukmu tak turun. Kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Iya. Barang iki Iya. kanggo kuturung rampung. Bela mati Kamas Raja Kumala. Kanggo sedo ing wana negara. Tobat-tobat kowe wanita kemparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Pengging Prabu Kamarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Rajonggrang manuta sun pundhut garwa. Bandung Aku duwe bebono. apa
pepanamu Cahayu. Candi Sewu sawange kudu dadi. Ya jonggrang panjalomo tak turu. Roro jonggrangnya jujur iki jonggrang tenan, ora jonggrang cingkrang lho, ora apal. Aduh. Aku keringetan kono kaya welut. Mlaku to, Pak. Lah iya, aku keringetan kaya welut kelogat-kelogat ora apal. Aduh, jan iki perwedusan iki, tapi ora apa-apa. Soale saking akeh lagune dadi rapal. Oke. Mereka Mbak Riza nggih. Iya, Mbak Risa, aku kon ngadeg jadi didek ya aku. Kayak kamu nggak duitku jauh akeh iki didek nek ora apa-apa. Dihabiskan, Pak. Pokoknya aja nganti turah. Ora, kabeh tak ratani wong bojo limo. Anu pesindan 5 ya kudu rata. Heeh. Pun sampeyan ajeng ketoyan teng mburi sik ora apa-apa. Lah iki kayak pembawa acarane gur namane terus sih. Oh ngono. Heeh. Dek Surya sampean bagian delok aku nyawer ya. Heeh. Sampean khusus jangan belakangan aja pakai mati, menik aja. Kalau matinya kan nggak baik, ya. Nah, kalau meniknya di sana sampean jangan mati, maksudnya benar menik mati. Dah, boleh. Sampean kas ATM Jalan Haji Untung. Nggih digenekan telotok, dah. Ayo sapa kuwi? Gubuk asmara niki kene. Aja cemplang ya. Wah, lha iki duitku nek nyanyi cemplang ora apal ya repot. Loh ya budaya. Lah emang kudu rame toh Pak. Katanya hari ini hari yang sangat menyenangkan. Istilahnya kebudayaan kita harus dilestarikan, jangan sampai tergerus oleh kebudayaan barat. Nah, salah satunya yaitu motor lokomotifnya adalah Pak Haji Untung sebagai promotor, bukan provokator loh, promotor. Oke? Promotor. Alah itu meremut. Tesih semangat, Pak. Semangat, Dok. Tesih semangat. Tombok watuk. Tesih kata. Sik lah tombok watuk. Sik. Aku ki nek watuk cedak sing kaya ngene mari Pak Untung. Cuman aku dimungsuhi toko obat anu apotek ora payu. Lah ngger watuk mari ora apa-apa, ning ora apa. Ayo. Teruske wae. Iki duitku tak entekke. Menika napa, Pak Untung? Lah jarene mau apa ku mau? Entit. Entit. Oh ya Allah, kowe aku entit. Entit. Nggih. Apa Cahayu? Oh ya ora apa-apa. Tak udane nek gur entit wae, diudani. Tak turuti ora diudani. Ayo nduk entit, heeh. Sing nandur mlenek, aku sing nyawuri, gampang. Beres. Kowe nyawar aku lho. Wong aku penyanyi kok. Pun siap, Pak? Oh, siap banget aku. Njaba njero siap. Njaba ki tegese fisik njero niki tak rogoh. Oh, Ya, ngoten. kamu jangan merogoh, saya yang ngerogoh sendiri ya. Kula nggih wonten kok, Pak. Alah wong kowe iki padunya. Iki gur wani-wani angas, Mas. Nek pitik mengkuruk langsung mundur nek. Kowe nek ngomong ngono kuwi tak karena akeh wong. Padahal sejatine ya kae edrek. Ayo nduk yuk. Aduh wong ayu balungku ngrentek kabeh Cahayu. Ya ngantek isor durun geter. Ana apa Cahayu? Arep takon entit. Takon anak apa Cahayu? Sing nandar mari lemu-lemu kuwi sapa entit. Wih Nur ya aku. Ngok kowe. Pokoke sing lemu sing keriting sing jembul ngok kowe. Ngangkang nggo aku Ngok kowe entit. apa sak pikulane? Ora njaluk apa-apa, ora njaluk ijol. Ora ya ijole pokoknya awakmu wae, pokoke ora apa-apa. Entit apik atine, Nuk. Nuwun ya entit. Ya. Sing nandur aku ya apeken kabeh ya nantikan ayu ya apeken kabeh ya kanggo Cahayu mek Cahayu Tak mek ya. aja kudu mek cekelen. Ten riki enten ibu mboten? Ah ora, Ya. kan sampean tak termasuk ban serep. Nah, ibune lagi kempes. Parahyangan, ora apa-apa. Pelawak kudu lucu. Apa?
Apa Nyah Ayu? Kok bocah kok nyriwis wae lho. Sing nandar terang blenak-blenak kuwi sapa antet Sing nandur aku yo apaan kabeh yo iki papan aku yo apaan kabeh yo kawanan mulai tak gawa mulih kabeh entet jangankan gur teronge Nuk sak pikolane sak linggise gawanen aku mong gelem teronge ke entet aja mung terong gantilane piye mesakne kowe ngerti terong ngerti kerterong kuwi lah aku ki ajeng ngertos napa ngerti ngoten lho terong kuwi Nggih. ketete tapi ene ngerong. Jadi anu gandule nek ngerong. Terong. terong gandule ten ngerong Enten ngerong. mbok kula tak nonton Ah wis bagian sing jimuk wae. Apik kok aku Nduk Nyah Ayu. Ayo takon Nggih. apa meneh? sing nandar kacang dawa-dawa kuwi sapa entet sek dawa kae lho entet sek Bocah kok dawa cangkeme nyringgis. Sing dawa ya nggon aku, sing mlenuk ya nggon amu. Sing nandur aku yo apaan kabeh yo apa karan amu yo paten kabeh yo kowe tak pamuse kowe iki kok apik naming setunggal ora apa-apa nek langsung brol-brol tanganmu ora cakep ora cakep jadi enek aturane ya. enten aturane Iya, pertama ya sing cilik-cilik. Nggih. Nek wis panas gede. Nggih sampun Maksudnya sawerane. nggih Pak Haji Untung matur sembah nuwun enthetipun sampun dalem cosaken nggih. Kapan, Nduk? napa Jegenten gubuk kasmara ya. Pisan kas apa kudang kene mah gubuk kasmara. Iki tantek iki jek 600 ki. Iki 600 kuwi bayarane nek tanggapan Ki penyanyi jeng- sing biasa. Oh, nggih. Nah, tapi nek kene gur mbok sedanten mawon to Pak ora iso kaya ngono. Ora nek senine. Senine dititili sithik-sithik ngono. Ah ngono. Kabeh iki nganggo seni. napa Pak kijing miring nggih Kijing miring aku ora patek seneng dijogeti ora iso. wis saged kok Kijing miring iki kuburan lho, Pak. Ora mboten Lah miring kok. malah asik lho Pak nika lho Aku- kados sindan menter sik Lah wong goyang-goyang arep bokong etok Lah wong jek arep urip kok kon kijing. Oh, Sri Huning sampun. Podang kuning ya, Mas. Sri Huning tadi sampun. Podang kuning yuk, diselesaine engko gak gantian kanca-kanca. Iki duitnya tetep tak entekke engko kowe. Oke? Engko sik bar iki Pak kijing miring iki podang kuning. nang kuning Engko nek riyen kijing miring berarti kijinge Pak Pak Haji Untung. Podang Oh, kuning. nggih. Yuk, yuk, Nduk. esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobang-ngobang mikarangganku goleki ora krasa esok awan nganti wengi Eman yen ngati leolan ngayang Leang-leang tak sawang mencok neng ngepan Kekancangan tak rindek saka kaduan Sarwi ngoceh dheweke ngalih bencong tak suwun amadang kuning agawe pikirku komeng derek ireng tak sawang katon manis ibu bunga yen
atiku sang saya ndodro pasranane ikat pulung asik Monggo gantosan para penyanyi yang punya suara emas, suara gembreng, suara perunggu. Matur nuwun Mas, jogetnya ya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayuyon selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasis ngu
marang Bendoro lan Dyah Ayu pijer ngincangake alis terus tresno sasideman luweh becik patenono timbang perpisahan latihan kang sulitya tak rewangi samudana marang kulawarga parwolan putra Aku sehat ngladeni
sejan apa sejane kalakon ora usah nembang sing penting joget. Ngoten. Panjenengan badhe mbangun apa, Pak? Monggo. Rengu, Mbak. Rengu. Wes. Wes, oh wes. Sampun Mak. Nggih. Rengu ya, Mbak. Rawe. Kembang rawe. Kembang rawe, Pak. Kembang rawe. Yo. Kembang terakhir niku. Dek. Jiwa langkaji kok pambele jiwa langkaji jiwa langkaji jiwa juga sami wawon rake kudasane kudasane tangan mesti naone embalke madara duwe wiwitane jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane anjur ngomong pas ngomong ya wiwitane wiwitane saya suwe banjur ngomong emas
langgeng iku paribasane tinimbang ramen Hei Yes. tekan tunggal sabale Wiwitane wiwitane nganggo pancel saya suwe banjur ngomong Oh ya. Oh ya. wong seneng gal sadale unggah jejer saben saya suwe banjur